ting glempang kae prajurit saka ing cedhi didilat tapake karo sing jenenge Antarja. Yen ning Bratayuda pakartine Antarja kaya mengkono kuwi tegese dheweke ngrusak tatanan. Njur anggenku dadi botoh, gunane apa besok? Ning anakmu ki mbregagah minangka Kusumuyuda. Nulungi karo wakane Ndarawati sing bakal dicidra patine karo tedhak turune Supala. Antarja, inggih. Kula ingkang sowan wa sembah pangabekti kula kunjuk Ndarawati. Ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestuku tampanana naga Bagindo. Inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang. Ana apa cah bagus? Kalilan matur sisip nyuwun Gung Samudra pangaksami yektosipun waleh-waleh menapa. Baratayuda semunipun lak badhe kelampahan. Aku ora wani mesthekake dadi lan orane. Nanging paduka menika lak titising Wisnu weruh sadurunge winarah. Nadyan kaya mangkono nanging aku ora diwenangake narbuka kelawan lelakon ingkang durung kababar. Menawi estu kelampahan Bratayuda Gatotkaca wis ditetepake dadi senopati. Nalika antuk wahyune senopati Gatotkaca ditetepake. Abimanyu uga dadi senopati. Bentenipun Gatotkaca Abimanyu kalih Antarja napa? Gatotkaca Abimanyu dadi senopati ning Antarja padhake wong banci. Oh. Antarja mengko dhisik aja kleru ya, Ngir. Aja kleru. Kabeh ingkang dumadi iki wis dipitung kanthi genep. Kabeh wis nganggo pranatan, nganggo ukuran. Ora bisa sakarepe dhewe merga Bratayuda ki perang suci. Tegesipun ingkang saged tumut Bratayuda namung tiyang suci. Terus kula menika tiyang ingkang reget ngoten pripun? Kula menika sami-sami putra Jodipati, anak mbarep Rama Kyai Werkudara. Ningking napa wonten Bratayuda babar pisan boten singgol. Kula menika ala tanpa rupa kula nggadahi kaprawiran duwe kadigdayan jiwa kula nggih satriya. Ning menawi Bratayuda kula boten makarti lajeng ginanipun menapa kula anggadahi kadigdayan. Kula kepingin labuh dhumateng negara, kepingin labuh dhumateng bebener. Yen pancen kula mboten kanggo wonten Bratayuda, langkung prayogi kula luwung mati kemawon saderenge Bratayuda. Lho. Oh. Prabu Kresna iki kuwi. Lek nom mripatmu jerengen gobokmu iki anak Prabu Supala. Narendra Cedhi iki Prahaswapati anake lanang. Nalika sesaji Raja Saya kowe sing mateni wong tuaku nggunakake senjata cakra. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Ripalungguhan iki manut lak pocok jangkamu. Antarja wah. Parat. Wah. Wah. Rat. Kedian. Wek.
edan wong apa iki? Wah! Mawut kang katrajang ing tahana wadya sangkep kaprabon prang kang abramarkata ora mudar derajat apa ngaku sekti mandraguna ketanggor karo Antarja tak dilat tilasmu tak dilat tapakmu ngletak mudar kowe Prabu Praswati sisan gawe wa Prabu Ndarawati men prisa lamun to aku duwe kadigdayan ngidap-ngidapi yen pancen aku ora didadekke senopati ana Bratayuda ora mung Wadyabala Cedi Kurawa tak dilati bangka kabeh. Antarja wonten dawuh wong Cedi padha mati nggih sing mateni kowe nggih elok tenan kula iya digdaya sak gebiaring kilat akeh para senopati nglithak ana ing Makambang nggih ndok kapake kula dilat tipakipun sikil. Nggih, sikil mosok kuping ora. Weh, omonganmu nek kasar karo wong tuwa. Iya. Terus pecah sedaya. Menawi kula dados senopati wonten Bratayuda, tartamtu entek para sata Kurawa. Yen perlu dinesamangke kula nyuwun pamit badhe teng Astina. Napa? Mboten sak Bratayuda kula dilatih tapakipun para Kurawa mudar kabeh. Yen ngono ki ana tipak sing durung didilat. Pundi? Ngarepmu lho. Dilaten. Sing pundi? Kuwi lho iki lho. Iki. Niki.
iki tapak kula ngono. Udu kuwi wong cedhi, tapak kula ya apal. Nih, lho pas. Nggih gugur. Yen mati tegese tanpa aji. Kowe wedi mati. Lah kowe arep dadi senopati ana ing Bratayuda wedi mati ngono kok. Kowe ndilat tipakmu dhewe wae ora wani kok dadi senopati. Jare anake Werkudara, bapakmu mbiyen iki ora wedi mati nyemplung segara golek kawruh kasampurnan, lila legawa sing kaprahe mesti bakal temeking pati. Nyatane bapakmu kae ora mati, mergo pancen tulus tekade. Lah kowe ndilat tapakmu dhewe wedi kok dadi wong Bratayuda, dadi senopati madyaning Tegal Kurusetra. Buncimu apa? Kowe ora kendel ngono kok. Tegesipun kula muspra tanpa guna. Kula gadah pandilah ingkang ngedap-ngedapi menika kangge mrasta angkara murka. Boten kok kangge mejahi awak kula piyambak. Pramila saking menika, lah ora perkara pinter utawa ora, sekti lan ora. Nanging Bratayuda ki perang sing nganggo aturan. Perang sing nganggo pranatan. Mula Prabu Kresna lan pepundhenmu Pandhawa ki ora nuding kowe dadi senopati, merga yamunta kowe dadi senopati, tumindakmu mesti agan, ngawur kaya ngene iki. Kowe pengen tenan dadi senopati Bratayuda? Saestu. Gelem lair batos. Wong perang yen ora menang, kawon. Yen ora lara, mati. Mati ya gelem, mati kula wujuti. Ning dina iki tak kon ndilat karo tapakmu dhewe kok ora wani. Ngono ki apa jiwa satriya? Lah kowe wedi mati ngono kok. Menawi kula dilat kula mangke mati. Ning donya ki urip mung ngantri mati, ngenteni timbalane Gusti ingkang Maha Suci, yen piniji aja nganti mbalenjani. Wani ora? Wani ora kowe ndilat tapakmu dhewe? Pantun. Ayo. Anakku. Werkudara! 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 Wong bagus siwa pijer muwon
Anakku barep Antarja kowe mati le anakku sing tak kudang-kudang Gatot sing tak dadekne ratu Gatot sing tak rewangi prihatin sing entuk wahyu Gatot kowe adoh karo bapak arang-arang petuk karo gerangamu aku 12 taun ra ketemu karo kowe aku neng alas bareng saiki aku ketemu kowe Mutiar aku njaluk ngapura le Perkudara si Adi iki dudu bocah saudon saurupan nanging ki jiwamu satriya kowe iki senopati ya gene kok mringkus sing dadi rasamu kowe kelangan anak ngono wae lemu nangisi nganti kaya ngono kuwi aku ra maido kaya apa to ajuring rasamu mergo kelangan anak mbarep ning kodrate lakon kudu kaya mengkono besok sakjroning Bratayuda yen Antarja ki isih urip aku percaya anakmu ki wong apik kuwi bocah sing becik jiwa prawira ning nuwun sewu Antarja ki lamun tok kebrongot rasane ngawur tumindake Bratayuda ki ra kena dienggo wong perang sing ngawur ting glempang kae prajurit saka ing cedhi didilat tapake karo sing jenenge Antarja yen ning Bratayuda pakartine Antarja kaya mengkono kuwi tegese dheweke ngrusak tatanan njur anggenku dadi botoh gunane apa besok ning anakmu ki mbregagah minangka Kusumuyuda nulungi karo wakane Ndarawati sing bakal dicidra patine karo tedhak turune Supala dheweke wis labuh karo Nata Ndarawati labuh karo bebener kowe bejo duwe anak sing tumindake apik kaya ngono kuwi pungkasane uripe direngga kanthi lelabuhan suci kaya mengkono beda karo anakku kelingan Ron anakku Samba karo Boma piye Samba kae mati merga wani bedang karo mbakyune dhewe Boma kae mati merga dheweke padu wani jejuing lawan si Samba anak Kresna parandene malah geger karo keluarga perkara bangsa sing ora misra kaya ngono arep alang sepali Kang Sekar Tanjung Ruruh Hambelasa lesah kati susah susah
sumrambahing kesma kawula nuwun sewu Kanjeng Hyang Matswapati lan sedaya para kadang Pandhawa nadyanto tanpa Yayi Werkudara ing nembe karuna. Lelampahan menika nyuwun pangapunten mboten kok nama kula menika mucal sarta mejang menika babar pisan mboten nanging anggen kula kepengin lan kumacelu supados para Pandhawa mboten kambah ing margiya nang saged gumregah ing raos anggenipun tansah netepi dharma tama. Lampahan menika adelipun namung dipun sandhang kula pitados. Para Pandhawa menika ngibaratipun wit-witan saya ngrembuyung, saya ngrembaka, saya ageng lan saya inggil. Mongko wreksa menika menawi saya ageng lan inggil tartamtu ugi saya banter angin ingkang bandang antrajang namung nadyanto sinerang angin lesus lir pinusus menawi oyotipun menika bakoh oyotipun menika santosa oyot menika tanpa benten kalian tekad utawi niat anggenipun tansah memayu hayuning jagat tartamtu wit kala wau mboten saged rungkat. Lah yo Kresna yo aku ora maido yo bener nanging ripalungguhan iki piye ripalungguhan iki piye apa kira-kira Duryudana mripate ora melek Pandhawa wis manut dadi wong ukuman wis rampung anggene nglakoni panandhang parandene kok Duryudana ki ora gagas babar pisan ora ana tandha-tandha bakal mbalekake negara Ngamarta lan Ngastina. Malah ripalungguhan samangke Eyang Daya-daya ingkang putra utawi ingkang wayah ing Ndarawati nyuwun pamit arep ndak ndi? Kepeksa kula mbrosok saking pasewakan negari Wirata kula badhe bidhal dhateng negari Ngastina minangka duta pamungkas nak yenaken dumateng Yayi Duryudana anggenipun kagungan kasagahan kados pundi? Kula badhe mbudidaya kanthi sakiyating tenaga anggenipun badhe ngrimuk ngrepa raosipun Yayi Duryudana supados netepi dumateng Bawaleksana. Rah nampik dumateng pitutur becik mbok menawi Bratayuda mboten saged dipun selaki Eyang. Pamedaring wasitaning ati sumantaka haniru pujangga dahat mudha ing batine marma kedah ginunggung tan weruh yen ngesemi hameksa hang rumpaka
poso kang kelantur tutur kang ketulo tulo tinalaten rinurung lawan ririh mrih padanging sasmita mrih padanging sasmita jagat Dewa Bathara jagat Mangestungkara ya Kaki Prabu Ndarawati pun eyang banget condong sarta rumaja nganggenmu dadi pangawak duta pamungkas Koko Prabu Ndarawati ngaturaken panuwun nanging ingkang rayi Puntadewa nyuwun kanthi sanget sak saged-saged sampun ngantos campuh perang kadangan tawisipun Pandhawa lan Kurawa kula pitados bilih Koko Prabu Ndarawati saged wicaksana anggenipun beningaken dumateng bebutek menika Koko Prabu mboten langkung sembah kula ingkang umiring tindak paduka dhateng negari Ngastina Koko Prabu semanten ugi kula pun sedewa ngaturaken sungkem pangabekti humiring tindak paduka mugi rahayu ing margi mboten wonten sambi kala setunggal menapa matur nuwun pandonganipun daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngastina Sakala narpa tresna tan tulus hanyakra ring Resiwara Jahmawi Suta kang munggah kalihing rata Andya sang Setyaki menyat ngadeg ngambil sanjata sarasa hamentang langkap Burisrawa pinana ing Satyaki kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu bekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya, ndak tampa Satyaki. Wonten dawuh. Melu aku ya. Badhe tindak pundi? Neng Ngastina. Laku duta pamungkas. Jangkep ingkang nderek. Mung kowe tok wae ya. Kowe wae jen tanpa ruang. Ngerti ta watake prajurit Ndarawati yen kon melu nggih. Pol-pole teko kono turu kowe.
Mboten. Kula piyambak. Iya. Dapukan kula dados napa? Kowe tak perintah dadi kusire Rata Kyai Jaladara. Oh, kula sopir. Ora mung nyopir, ning ana kewajiban meneh dodol kaos. Ora. Dodol kaos piye to ora? Kowe dadi seratiku, ngono. Serati iki tegese pamane aku kleru menggokku, kowe sing wajib ngelikake. Ngaten. Yen aku kleru kowe sing ngelikke, yen aku luput kowe sing ngemutake, ora mung bandhangake Rata Jaladara. Nggih. Satyaki. Nggih. Gelem ya? Nggih ngestakaken dawuh. Sedaya ngedados dawuh paduka mesti kula istakaken. Wiwit rumiyin kalian ngantos sak mangke kula menika namung-namuk manut dhumateng jengandika. Mboten nate suwala, mboten nate badal dawuh. Wong semene iki sing paling suwe melu aku iki kowe ya. Aja kuwatir, lek sajake wis setya karo aku, wis to. Tasku peken tasku. Tas suwek dikeke ora. Tas di glandang iwa mengo, glandang nengen mengo. Lho, kuwi engko mung 10.000 iki badine apik neh kowe ngerti ora? Nggih, ngestakaken dawuh. Siaga ya? Nggih, ngestakaken. Bandhangna Rata Jaladara. Ngambao Dirgantara, terjangen Mega Malang. Kok dugi Malang barang? Mega Malang. Nggih, ngestakaken dawuh. Karo kowe ngendhaleni kreta, karo nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa, muga-muga iki mengko sedya sing hayu manggih rahayu Satyaki. Thank you.